iki sing diarani goreng jagung ning nanangan. Teluke iki lho nggo ngusir nyamuk. Tapani ya. Goreng jagung ning nanangan sedulur. Kok rasane kaya piye mesti padha penasaran. Iki kelingan jaman biyen, jaman cilikanku iki. Nanangan kuwi berarti wajan sing saka lemah nggih Pak De nggih. Wajan saka lemah nek arani nanangan. Nah, ini goreng-goreng ning nanangan. Iki gawe jagung goreng. Atau nek ngarane pomarneng nggih Pak De. Ya iki pakanane wong Gragas. Pakanane wong Gragas. Nah, wis Dur. Iki marnenge wis mateng sing mau digoreng ning nanangan. Pak, toplok nang mriki Pak, langsung empuk ngaji mangane. Oh, langsung disok. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki langsung disok kon nanangan. Wes. Ah, yo. Panas boleh Pak. Panas ya, Pak. Oh. Iki langsung diler kaya ngene. Jagung. Oh. Masake ning nanangan. Iki diwangsake Pak De.